Shalom sedherek ingkang kinasih. Kepareng kula Yonatan Aditya Prasojo maosaken renungan Sabda Winedar dinten Kemis 12 Februari tahun 2026 kanthi jejer nyenyuwuna marang Gusti. Renungan kadasaraken saking kitab Jabur kalih ayat 8 ingkang mekaten. Sira nyenyuwuna marang ingsun, mesti sira sun paringi para bangsa dadi pusakanira, lan pungkasaning bumi dadi darbeira. Mekaten pangandikanipun Gusti. Kita lumebet wonten ing renungan. Limrahipun saben tiyang menika nggadahi pepenginan lan kabetahan ing gesangipun. Kabetahaning manungsa menika kathah. Pepenginanipun manungsa langkung kathah malih. Ing salebeting ngudi kabetahan lan pepenginanipun menika saben tiyang nindakaken mawerni-werni cara. Menika wujuding pambudidayanipun manungsa ing gesangipun. Ananging sedaya pambudidayaning manungsa menika boten saged paring jaminan bab hasilipun. Lumantar waosan Jabur kalih menika kita kaengetaken bilih gesang menika winengku ing pangwosipun Gusti Allah. Inggih namung panjenenganipun ingkang saged nemtokaken menapa ingkang kelampahan ing jagat menika. Pramila menapa ingkang dados rancangan dalah pambudidayaning manungsa ingkang cengkah kalian kersanipun Gusti menika namung muspra kemawon. Kados dene pangrantamipun bangsa-bangsa ingkang badhe nyilakani umat kagunganipun Gusti dalah abdinipun Gusti. Wonten ing ayat 1 lan 2. Gusti Allah kagungan pangwaos kangge mitulungi para abdinipun saking reridu. Gusti Allah badhe mitulungi abdinipun ngadepi para bangsa ingkang sedya nyilakani umatipun Gusti. Gusti Allah nelakaken katresnanipun kanthi ngendika, "Sira nyenyuwuna marang ingsun, mesti sira sun paringi para bangsa dadi pusakanira, lan pungkasaning bumi dadi darbeira." Jabur kalih ayat 8. Ateges abdinipun Gusti boten pareng ngandelaken kekiyatanipun piyambak, ananging kedah tansah nyenyuwun pitulunganipun Gusti. Wonten ing gesang menika kita ugi kaatak supados tansah kumandelan sumindhe dhateng Gusti. Makaten ugi ing salebeting ngudi menapa ingkang dados kabetahan saben dintenipun. Menapa dene nalika ngadepi ruwet rentenging gesang sampun ngantos namung ngendelaken kekiyatan piyambak. Dawuh sira nyenyuwuna nandesaken bilih pambudidaya kita kedah tansah kinantenan pandonga. Ateges tansah pitados lan mitadosaken gesang namung dumateng Gusti. Makaten renungan Sabda Winedar wonten ing dinten Kemis 2 Februari tahun 2026. Gusti berkahi.